bisa alas. Insya Allah view-nya indah sekali guys. Alias pemandangan ini. Pemandangannya kok wapi ini. Oh, panen pari. Oh, neng Depok isih musim pari. Musim panen pari. Lah neng Tosono wis mari, wis garing gabahe. Sekarang di Desa Depok. Wow, indah sekali kan? Ya, saya kayak gini nih, Bu. Kita tempat. Kayak panen tunggalan. Oh, mari. Coba Mbah Demen ya. Ya, Kayak pas nek Mbah Kadime. Entek dong. Entek dong ora. Konangan. Mbah Kadime konangan kan. wah, banget Dimen. Kok pas nek diwerene tunggalan ki, Bang. Nah, yo ngaret. Anta bisa pikiran. Heh? Enak wongnya apa? Alah nih padi? Iya yo. Iya. Wis ning kene. Posisi alah jatuh Desa Depok, Panggul, Trenggalek, Jawa Timur. Ya Allah, keteplukan apa iki? Harus lanjut ke lah. Oh, rapo. Oh, rapo banyak apa? Istilahnya harus gitu. Apa ngaruh itu? Buat kakak-kakakku yang ada di kota iki jenenge anu guys. Dong telo rambat lho. Aneh. Sarapane teko, guys. Iki jenenge bangah. Yo. Go ajang. Jatah paling enak ki lek madang ning sawah rame-rame ki. Ajange gedhong-gedhang ngono kuwi ya lek. Ya ora apa-apa lho, malah sip. Pilih barang. Sinau isian. Iki bose guys jarene iki. Nyonya Solika iki bose. Wis mah sampe Mbak Ika. Wis mah sampe? Iya ngono ya Allah. Oke guys. Apa jenenge ngene kae? Potret wanita tangguh kayak ngono kae. Geblok pari dhewe. Ibu sik delok-delok iki. Iki piye nang nganggo klambi panjang. Ora gelem ben. Kene sih, larano sih, sarapan. Oh ya. Geblok pari iya. Aduh. Sarapan punten, lawe tempe goreng anget jian mening pol. Ora apa-apa. Ngari to, ora apa-apa aku ki. Losdol. Ayo pek kambil yo. Iki gedang iki. Aku suka ngene iki. Ya Allah, kaya ngene iki. Aku suka pemandangan indah, hijau-hijau, biru-biru. Lha kuwi salah apa ora? Malik wis nyangkut neh.